Apa iya? Ya moga-moga iso lakon ya. Iya, Mas. Heeh. Sing penting ora dicegat nang ngono. Abot-abote kodhok gayuh lintang. Awang budhok gayuh prawat. Sapa sing ora ngono lho Mbak Yu. Hae ngono lho Le. Soale sing dibayari lah senggak kuwi. Heeh. Engko sik. Iya. Sing dibayar lah senggak ngene lho Mbak Yu ya. Heeh. Tak rewangi pati. Thank you.
Nuwun Kang Mas.